Nuwun kaula nuwun. Kasugengan saha nugrahaning Gusti mugi tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan sami. Sumrambah dumateng kula sakanca warga Wenung Budaya ing dalu menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan dumateng Bapak Muspika Kecamatan Temayang dalah tataranipun ugi ingkang kinurmatan dumateng pangembating praja desa Jono dalah tataranipun ugi para pinisepuh sesepuh kasepuhan ingkang satuhu kinabekten menapa ingkang sampun dados dawuh-dawuhipun dumateng Bapak Ngadenan Miwah Ibu ingkang kaula hormati langkung-langkung dumateng temanten sarimbit ingkang nembe kewala bahagia mulya ing kaludangan dalu menika ugi para pandemen jaranan campur sari Wenung Budaya ing dalu menika kakung Sumawana Putri ingkang tansah kaula dherekaken nuwun sewu sederekipun kula sampun kumawantun celandaan sumantoko munggil kamardikan panjenengan sami mboten ateges kula ngirangi tata trapsila ananging ngengeti papan saha panggenan kapeksa kula saperlu matur dumateng para bapak ibu pandemen jaran campursari ing dalu menika minangkani sulih salira saking keluarga agung Bapak Ngadenan dalah Ibu wonten ing kalodangan dinten menika Selasa Kliwon Senin Wage Selasa Kliwon utawi Surya Kaping 11 Candra Kaping 9 Warsa 2016 ndhaupaken Kang Putra sajuga ingkang ajeng silih inggih menika Siswanto pikantuk Rita Fitriani minangka putri atmajanipun Bapak Darsono ingkang binayang kare wijil saking leladan Jati Blimbing Kecamatan Dander Kabupaten Bojonegoro alhamdulillah sarana berkah pangestu dumateng kula sopan sedaya mugi-mugi anggenipun margya Kang Putra Siswanto kalian Diah Ayu Rita Fitriani menika sageta dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah fiddini wa dunya wal akhirah amin ya robbal alamin lan mugiyo menawi gadah momongan enggalo mijil putri solihah kagung soleh poro rawuh semanten ugi kula minangkani sulih sairira saking keluarga agung Bapak Ngadenan sepisan ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng para bapak ibu pamong mitra para praja ingkang sampun paring pambiyantu bot repoting pargian payuhan nuwun inggih dhaupipun Kang Putra ingkang aja silih inggih menika Adimas Siswanto mbok bilih wonten kekiranganipun baik menika saking dedaharan utawi panggenan lelados ingkang kirang nuju prana dumateng para bapak ibu minangka wakil saking kula utawi lumantar saking kula nyuwun agung isih samudra paksami lan ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng para bapak ibu lan mugi-mugi dipun paringi piwales dening Gusti ingkang akarya jagat inggih menika piwales rezeki utawi kesehatan ingkang mawantu-wantu lan nuwun sewu kula minangkani sulih salira saking keluarga agung Wenung Budaya ing dalu menika tinimbalan dening Bapak Ngadenan saperlu atur lelipur dumateng warga masyarakat Desa Jono Kecamatan Temayang dalah sekitaripun menika Wenung Budaya ingkang dipun pangarsani dening Bapak Sunarto ingkang binayang kare mijil saking leladan Dander Dukoh Kecamatan Dander Kabupaten Bojonegoro mugi-mugi kalis nir ing sambikala ngantos titi purtaning gati mangke dalu kaleso ing sambikala sarana berkah pangestu dumateng para werda mitra lan dasih para rawuh kakung sobuti mugi andadosaken ing kawuningan bilih adekan ingkang sampun rinake dening keluarga agung Wenung Budaya ing dalu menika sepisan mangke
badhe ngaturaken sesaji ingkang angka kalih badhe ngaturaken tari jaranan putri ingkang badhe dipun dherekaken celeng srenggi utawi jaran ingkang badhe ndhawuh dumateng panjenengan sami. Dene ingkang salajengipun nggih menika badhe ngaturaken tari jaranan putra ingkang badhe kadherekaken barong kembar saking paraga wenung budaya. Dene ingkang pungkasan mangke badhe ngaturaken tari ganungan kadherekaken barong rampok wonten ing pagelaran dalu menika. Kawis tinggal mekaten ingkang saged kawula aturaken mbok bilih wonten supeting nalar kula kirata basa ingkang kirang pas bumbuing para bapak ibu dalah sederek sedaya awit semanten ugi kula namung menungso lumrah kathah kilaf awit saking menika mesti nandhang kalepatan kula nyuwun lumunture samudra paksami ihdinas siratal mustaqim billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun kawula nuwun sugeng dalu sugeng hamir sani kridanipun wendung budaya ingkang dipun pangarsani dening Bapa Sunarto ingkang aglah wonten ing ngajeng marang sami mugia pikantuk sih wilasane para warga mitra lan dasih sageta kalis nir ing sambi Allah. Soh rap toto pitono adike budo negeri kanthi dosa pura adilino wedoso 10 purwa kawitan mila kinarya bebukaning jaran campur sari wenung daya ingkang dipun pangarsani dening Bapa Sunarto enggal badhe kawitan ingkang punika para-para paraga warok saking wenung budaya ingkang dipun Bapa Sunarto kawis tinggal sampun sami samapta sawega ing grisiga ing ati nengenaken kesabaran manungku pujo pudi nyuwun dumateng ingkang akarya jagat pujo jaranan sampur sari wenung budaya ingkang dipun pangarsani dening Bapa Sunarto anggenipun ngayahi jejiban sedalu natas mangke tansah manggiyo raharjo tetep jaya slamyo sarana pikantuk sih wilasaning para werga mitra lan dasih sesaji winantuwa punapa to werdine sesaji minangka tandha yekti bilih para-para paraga warok saking wenung budaya
ingkang dipun pangasani dening Bapa Sunarto tansah nyuwun marang Gusti ingkang purbeng dumadi ugiya jaya ing slamya sekar setampar punapa ta wujud ing sekar setampar sekar ingkang manca warna pralam pito bilih jaranan Cangkul Sari Wenung Budaya tansah memuji kiblat papat gangsal pancet inggih menika sedulur tua lan sedulur anom mugia jaranan Cangkul Sari Wenung Budaya manggiyo karaharjan lan kebak ing kaendahan arum gandane kang ambar arum ing kalangan agung dalu menika wonten ing dalem bapak ngajengan awit nyoto tansah kuku sing dupa kumelut pratandha yekti sang para-para paraga wenung budaya sampun cah anggenipun atur sesaji sampun tinampi Bapa Adam Ibu Hawa sami semedi nengenake kesabaran manutupi Hawa saka lan panca griya mandeg pucuking grana mugia boten dipun ribet-ribeti dening para Bolo gedobo, jin setan priprayangan. Kandarwo, tek-tekan kuntilanak. Yen tunggal guru ampun kandu. Konco ampun gudo, ayo konco, podo. Baliyo marang kandangmu dewi-dewi. Yen pecik bakal ketitik, Allah bakal ketoro, mugio. Jaranan penuh doeng dalung niko tetep kundang ing sak ngaloko paroko wenuk budaya Ladala kawis tinggal sampun paripurno anggenipun atur pepujo sigro jumangkah miyap saking papan pagelaran nanting mustikaning pecut saman diman minongko piandele sang bopo anggenipun hanibali poro putro engkang sami lelenggahan wonten ing panti busono meminta nugrahaning Gusti kang murbeng dumadi murih rahayuning pagelaran dalu punika paraga wenung budaya ladala kumlebeting pecut samandiman yen cinandra saking mandrawa kadya butute ula tapak anggit yen palengkung kadya kluwung yen kejojor kadya tejo maya bebasan den seblatke gunung jukruk sekara asat apa maneh yen den tamakke jalma lubrah bakal lebur tanpa dadi paraga wenung budaya Ladala Sura
Suradiro Joyoning Rat lebur dining olah dateng Astuti Setyabu Kuatur Angkara Murka Pecik Ketite Olok Ketoro Sopo Kang Nandur bakal kudu waing Pakarti Sopo Kang Tumidak temen kena wayuning bakal sitinemu Sopo Kang Tumidak Allah kena wayuning bakal sirno Margo layu kena dendaning reskuni pecut saman diman yen cinondro saking mandro nipani pambolo marok bro budaya was lo Rep, rep, si demper manem Ron-ronan datan obah sami rono talalu mampah Engkang kabeh reso namung oceh kupilo kang lagi minselok ono engwit mandiro Lah punika toh pepunden Jawa dasar simbar jojo ora tedas gantaning calmo manungso Katyo Candra warok suro menggolo nanting mesti nih pecut saman diman yen cinondro katyo warok suro menggolo warok bro budaya Oh.
Wah, itu gak lagi. Ayo yuk, arek yuk, os, out, yah. Os, dek ya, dek ya, dek ya, dek ya, enak ayo, dek ya. Oi, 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 op, os, dek ya lah. Ayo, ngono ngarep
Renu sing remen ora rugi men bengi iki. Eh yo oh oh eh ah. Thank you.
aku ngerti toro ojo ditinggal kapribat dan ketimuran mengkoki nyeri ingat jenen tak ya sing Ah.
ayo ger putraku Wenung Budaya. Thank you.
getine kang winursita kembang kanthi lambange ati suci suci murni tresna soalan
santan ho thank you.
Thank you.
awas kadung tresno senadyan petikku lempet ono jero dodo ya wis pin duwe bojo sing galak ya wis pin sing omongane sengal seneng gawe aku susah ning aku wae bisa tanpa mu aku tulu sing hati tak trimo sirahmu tekan saiki. Tunggal guru ampun ganggu, konco ampun bodo, monggo. Ini atraksi dari Wenung Budaya ingkang dipun pangersani dening Bapak Sukarto. Dalem iki papan wonten ing dalemipun Bapak Kadengan Mugia Kalis lirik ing Sambikala sarana berkah pangestu dumateng kula sedaya. Buat
Ate wong golek sandang pangan paribasan saemplokan sampe bakar anae.
lolo mbok Dewi Sangkra si anak itu mau perkyu tambah yang pangestu pada nyuwun pamit yang siro melaku main dengkau yang suruh tuntang itu mbok Dewi Sangkra. Thank you.
Satria utama panji asmara bangun.
kalih sinigeg sawetawis lumaksana magita-gita baris saperlu ngrebut putri Sanggalang. Ya, ya. Siap! Siaga! Raja kires
pendatang sabdo cawe. Moki yote dia jempiro jae kinojo nesi oleh wis teko Oh, ayo, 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 as.
siji siji maju bareng kalekane ati gue. Ais rasane kutho apa naraga. Amuk-amuk jaya-jaya ning Prabu Singa. Singo Maruto Prabu Singo
singo. Thank you.
baik para hadirin yang berbahagia pada malam hari ini. Klik gini pun dumateng keluarga aku Bapak Adnan. Inilah atraksi yang ketiga akan tabur belik dan digulung-gulung dari warga Wonung Budoyo ingkang dipun pangasani dening Bapa Sunarto Kidul saking Melandan Gandul Kecamatan Kabupaten Bojonegoro. Bismillahirrahmanirrahim. Plu ceplat ceplu bolong semprong butalu rondo kepong melu wong prawan ayu cilik cekli melu aku. Tunggal guru ampun ganggu, tunggal konco ampun kudu. Ayo co, podo palio marang kandangi dewi-dewi. Sewu katur dumateng para pandemen ampun ngantos dipun tiru bece nggih. Awit menika wonten ngelmune dadosipun panjenengan boten usah neru. Menika bidanipun warga Wonung Budoyo ingkang dipun pangasani dening Bapa Sunarto. Menawi penjenengan kagungan kersa ati bali keluarga agung Wonung Budoyo nampung lembus tugas. Warga Wonung Budoyo, manusia hidup diinjak-injak di atas belik. Dipun persani menawi boten bling asli panjenengan monggo dipun persani. Niki warga besar Wonung Budoyo sengaja menghibur anda sekalian pada malam hari ini di tempat kediaman Bapak Ngadenan. Berikutnya yaitu atraksi yang keempat dari warga Wonung Budoyo, manusia hidup akan memotong lidahnya. Awas, hati-hati deh. Bergawe bareng-bareng kalian sound system ingkang sampun kundang kalon ASS ingkang pijil saking Ladang Bakulan Kecamatan Temayang Kabupaten Bojonegoro. Tidak lupa pula audio sound shooting ingkang sampun kundang kalon ing dengan Kuswantoro Mas Aldi dari Pelosorjo Dander Kabupaten Bojonegoro. Boten sanes juru petasan binayang kari bijil saking Keladan Jombang ingkang dipun pangasani Mas Ayangmu.
ayo gen putraku singo barung sing ati-ati nek motok ilate ojo ngantek gak keri nek sampe gak keri sesuk mbok edole golei ayo panjenengan sami kedah saged ngamanaken diri. Monggo. Panjenengan sami para pandemen jaran campursari wenung doyo ing dalu menika. Para pandemen monggo. Ampun ngantos rodok medhek, rodok adoh
sawetara awit ulane ula ijo niki. Ula ijo katik luwuk, biasane ganda. Monggo. Nek ulane dhewe ora apa-apa, barang ulane luwuk lho. Amit-amit jabang bayi sing wetenge gedhe dikebuki monggo lucu. Thank you.
wis sak opreng nang kene dadi sak dandang. Ayo. Ingkang manggen wonten ing ajeng mangke menawi ketiban dengkul. Astaghfirullahaladzim, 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 minallahal ghafurur rahim. Astaghfirullahaladzim, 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 innallahal ghafurur rahim. Astaghfirullahaladzim, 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 innallahal ghafurur rahim. Astaghfirullahaladzim, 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 minallahal ghafurur rahim. Ilaha illallah
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Sedaya kemawon monggo kula atur selawat. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ah. Ha eh ha eh ha ha eh ah eh ha ah eh ha ah eh ah eh ha ah ha os ah ha eh ha ah di kau pawiyata kawruh wonten ing pawiyata SD kelas 3 niki lek boten dijak nggih nangis lek dijak nggih kados ngeten niki medale wingking dados kariban niki ha e a os e a e e a e ha e a a e kaprale balane diundang li ha e ha jos e ha ayo ya jajan awake kecil ganti hati ayo ha Ah.
Dah, ayo. Ayo diterus ke. Ora kerasan ya. Kesek, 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 kesek. Os. Yo. Ah. Pincang. Oh. Oh, oh, oh. Oh. Ayo co oh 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 ayo ger putra ku wedok budaya oh ha ana gitu thank you.
wanciran riwos larut suwara angin sumipit widit soyong gegerit mana wong kang
arep